Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkara ini ora tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso jadi? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ora golek kok medit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medit lah itu tetap lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktek tenan dene, tapi dene ada keyakinan medit itu tetap barokahi. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lalu kanca-kanca sing meragi mriki, nak kepengen medit barokah iku dagang. Wis aku bayang medit lah, asal tetap bayar gaji loh, nggak nang meditnya kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Saling ke the base. Kulo nu duwe kanca, niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ora iso ngaji, tapi rontok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata a'syari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Dia alasannya sederhana. Dia ini macam pedotan anak kiai. Jadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saya kira kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkara ini ora tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso jadi? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ora golek kok medit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medit lah itu tetap lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktek tenan dene, tapi dene ada keyakinan medit itu tetap barokahi. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lalu kanca-kanca sing meragi mriki, nak kepengen medit barokah iku dagang. Wis aku bayang medit lah, asal tetap bayar gaji loh, nggak nang meditnya kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Saling ke the base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Dadi dia ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana Pak Bak ning sejarah Nabi ku kiai, sing kono tak wis Nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah terus ndi. Dia alasane ora ana sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi jek apa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hizbim bima ladaihim farih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakal sing soleh, nah soleh kalau boten tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah kalau semua kiai-kiai NU Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mau. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali, banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, ya manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali, padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki proposal mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Baye R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh di dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segoro, wis ahli sunnah di ahli sunnah no. Kiai yo aku iku ngiyai ini wong rung ahli sunnah. Ini yakin tenan nah iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu, nggak apa-apa. Ya bolak-balik كل حزب بما لديهم. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu, setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lah, ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae gitu. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nak ora turunan Saudi gak iso. Ya iso dadi raja, wis dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham ya, pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya, nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin, mbok sunni mbok ora iku kabeh calon presiden solawatan tenan. Mergo dia ngerti trennya saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora roh, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah ini kulo contohkan. Sampai saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa baru niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nah, ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih di desa miliar mbok sak triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku? Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di? Bil mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Nahi mungkar paling cepet ngono iku. Mergo anggere takoki, "Lu siapa?" Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing digo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek mbok tuku, terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. "Lu siapa?" Kok ngusir sing duwe. Gampang di. Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat, sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara ini nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah, maksudnya ge. Nah, donga ngeten apa, "Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten lho, Gusti." Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Gitu kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun apa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai, pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling, "Nyai, Gus, dakwahi kesuwen. Bupati gampang, Gus, gawe SK ngongkon Satpol PP." Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing nopo? Soleh. Artinya ya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apik kok Mustafa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ora donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus nyalon bupati malah ra dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat.